Para pamirsa, pawarta kaping pisan saking Cianjur, Jawa Barat. Ana puluhan siswa kang diduga keracunan sasampunipun nedha paket mangan bergizi gratis utawa MBG. Kaki lagu gamblang, ayo kita sambung kalian wartawan kita. Karisma ing papan kedadosan. Monggo Karisma. Matur nuwun Bu, para pamirsa, dahanan wonten mriki pancen ngagetake. Siswa-siswi saka Men 1 Cianjur lan SMP PGRI 1 Cianjur padha ngalami gejala keracunan sasampun nedha paket MBG. Saiki sampun wonten puluhan korban ing rumah sakit. Kangge ngertosi langkung cetha kula sampun bareng kaliyan narasumber Hesnawati Maria Ulfa lan Michelle Gisela. Kados pundi kahanan paling akhir? Terus nganti dinten punika jumlah korban keracunan siswa sampun 78 siswa. Awale 52 siswa saka Men 1 Cianjur lan nambah 25 siswa saking SMP PGRI 1 Cianjur. Gejala umumnya muntah, pusing lan diare. Lan wonten ingkang nganti kejang-kejang kabeh. Korban sampun dirujuk dinten RSU Sayang Cianjur lan Rumah Sakit Bayangkara. Pun tahu, menapa sampun wonten pratelan sebab pasti keracunan punika kados pundi tidak lanjutipun? Sampel panganan lan sampel mudahan saking korban sing dipun kirimi dhateng Lab Pesada Jawa Barat kanthi diteliti. Nanging asli resmi durung medal. Sakliyane punika program MBG ing sekolah-sekolah sing kedadosan iki dipunhentikake sawetara supaya luwih aman ngantos asli lab wonten. Dinas Kesehatan ugi terus ngawasi lan nyiapke langkah preventif. Ngertos. Hesnawati lan Michelle Gisela, matur nuwun sangat atas penjelasanipun. Para pamirsa, punika wawancara kula kalian salah sijine siswa. Kahanan punika martelakake bilih program MBG sing sejatosipun becik. Tetep butuhake pengawasan ketat supados boten baleni. Siji siswa keracunan tegesipun siji generasi kang kena resiko. Saderengipun Karisma nyuwun keterangan saking kepala sekolah, kula badhe nyuwun klarifikasi. Kahanan punika pancen wigati amargi nyangkut kesehatan siswa-siswi. Monggo Karisma terusake wawancara kalian kepala sekolah. Saat menikah, kula sahabat bebarengan kalian kepala sekolah Men 1 Cianjur. Bapak kepala sekolah, kados pundi tanggapan panjenengan ngadepi kahanan punika? Leres punika dados kahanan ingkang boten kangge dipun kenggo malih. Kula lan pihak sekolah saweg makarya bareng kaliyan Dinas Kesehatan lan pihak kepolisian kangge meriksa sebab pastipun. Paling utama, kita ngupadosi supados kabeh siswa ingkang dados korban nampi perawatan kanthi sae. Kita ugi nyuwun dumateng para wali murid supados tenang lan ngandelaké tindak lanjut saking pihak berwenang. Keamanan lan kesehatan siswa tetap dados prioritas utama sekolah. Matur nuwun sangat Bapak kepala sekolah. Mugi kahanan punika enggal padang lan para siswa enggal mari. Matur nuwun Karisma, mugi para siswa ingkang dados korban enggal diparingi saras. Lan mugi pemerintah saged nguatake prosedur keamanan pangan supados program MBG tansah aman, sehat lan migunani tumrap para siswa. Pawarta punika dados pangeling-eling tumrap kita sedaya. Bilih saben program becik butuh tanggung jawab. Kula Andinia matur nuwun sampun nderek pawarta dinten punika. Wilujeng sonten mugi tansah pinaringan rahayu.